Kyai Bathara Guru Panggring suarane aja panggring buaya tejane Kakang Semar Ndara kula Janaka Den lho Ndara Janaka nggawa sandangane Bathara Guru iya ya iki sing duwe sandangan bae tak bae iki yo napi Den yo napi panjenengan niku kok ngagem sandanganipun Bathara Guru menika kadosa pundi ngene Kakang Semar anggon tumrapa ning guwa gaib ing punana Gendhaga Cemrama banjur tak buka kok dadak sandangane pukulun Bathara Guru mula tak gawe Kakang Semar iki apa kok yo kuwi apa bingung kok iki wis apa-apa nah sampai kados pundi Den wis ora usah dadak mertapa Kakang ayo munggah ning kayangan Suralaya wae aku kangen karo Widodari Kakang nggih kula menika mung nderek menapa ingkang dados kersa panjenengan Ndara yen kaya mangkunu ana ngendika-ngendikaning dewa nggih ngendika-ngendikane dewa menika Oh, Ilahen awi guna Mas Punama Sidam saka Sekaring Bakwana lanjut. Triyak sastra magumening sangala kita ngungguhe Wahayu, Wahayu Hamawa Sidam. Oh, Mandaragun. Wong Ilahen awi guna Mas Punama Sidam Sekaring Bakwana lanjut. Triyak sastra magumening sangala kita ngungguhe Wahayu, Wahayu Hamawa Sidam. Us mandara kaya mangkunu Kakang nggih leres Ndara wah cerdas mobil yo iki pisan cerdas kok ngancene dasare yo larang Pandhawa iki yo cerdas nah wah kok aku lali dawa ae terus yen kaya mangkunu ora usah dadak dawa-dawa ayo Kakang Semar munggah ning kayangan Suralaya Kakang aku iki sapa? Ya ampun lah kok sapa? Ya aku iki Semar Dewa Kamanusa Tita Pengalak Dewa kok ngene. Bapak sanjang. Kula nedhi angin, Bapak kula nedhi mumpul, Bapak. Waduh iya le. Mantira sekti bane. Bapak sanjang nedhi angin, nedhi mumpul ora kaya perontok mau untuk endi mau waduh dukure rek petit nang jero wisane tutur endi mau iki lho gedang sapa mau kaki-kaki ane kok ini anakmu kok roh pengawasan dulu kok oh kamu aku anakmu aja aku boncengan mau udah tak biar mau suka main ayu sampai musuh aku sangu ya ditinggal ngumpul iya bayaran tinggal aku kok ini numpak apa nih iki lho kecok ana sapu iki nak iki jenenge sapu daru gaman kok sapu welek ngene welek ngono
Ora aja ngenyek iki lukare nek miwiti perang Bratayuda wis iki tak gonceng ngono. Iya. Bapak Sandyan kula nedhi angin kula nedhi mombon Bapak. Bapak Sandyan. Oh, bener ayo. Oh. Aduh. Mikir waduh walilan zaman bisa ngono ketiwasan nek koyo mantu nek koyo mantu balik ora kayangan wae ora ono mungkaran kayangan yen mongso mbela dulur kok tak tunggal kayangan dulur najan tunggal kayangan ya iku tekane dile aku kok kok kudu ngarenggo ning kayangan Wiralaya. Masalah ngene yo, Ponorogo. Ratuning dewa ing dina kalunggan iki kena wahaya wae. Aja ngawur. Ratuning dewa kena wahaya iki kaya apa? Wis tak. Tonton wae. Pirang-pirang kakang Bathara Narada. Aku sing teko lakang.
pawono langgeng. Pisan iki. Jarene kok Ratu Nindewa kena iki dulu. Iki Ratu Nindewa. Oh, matalah. Ponarada apa ya tumon? Ratu Nindewa ditetake kelawan Wa Semar lan Bagong. Lha iya ya, kok aneh. Aku adikne mosok melok tak oleh. Aku kakange aku. Oh, kudu hormati dia kuwi mo. Kudu Mas Nimo. Lah ponane dia opo sih? Latawa buron larunku kuro taono ndi kuro taono. Buta munggah ning kahyangan Suralaya iki sapa wilahen skaring bawana langgeng wilahen skaring bawana langgeng pun kerep-kerep ojo kerep-kerep konangan ae latawah yo aku buta kuliah kabur kanginan aku ndoleki buron laronku begawan kuro taono. Wilahen skaring bawana langgeng dadi ndoleki buron laronmu kuro taono. Wilahen skaring bawana langgeng. Ratalah kok koyo dewa pelajaran iki. Iki ngomong kok wilahen. Latalah cepuli awakmu iki. Apa beli ngalu masih wong salinoyo apa gak panggil. Nanten kula kakang wong nggih mboten manggil. Panjenengan niku ngatosi sinten? Goleki bulan laronku kura taono sing gawe rusak negara Ngamarta. Yen kados mekaten monggo kula dherekaken madosi pegawan kura taono. Latalah kura taono ngendi kura taono? Anyarosaken wonten ing kahyangan langit dinten. Ing Sangyang Tunggal nampi Sowanira Narendra ing negari Dwarawati Sang Prabu Sri Narendra Bathara Bisma.
mangkono wijiling pangandika ingkang dereng kaliya sinesak saking panjenenganipun Sang Hyang Tunggal dumateng narendra negari bolat Sang Ratu Sripat para Wisma. Mendung petang yen mantra katya nresep nyolya jagat enjang wis ketingal di yang toya. Narendra negara Dwarawati Sang Prabu Sripat Wisma ana igati apa Wisma munggah ana ing kayangan langit indeng kene Wisma. Kawula nggih kula ngaturaken sembah sumengking pangabakti mugi kunjuk wonten ing sandhap pada paduka. Iya tak ombo Wisma. Ora liwat puja pangestuning ulun bae tampan ana. Mula nggih kula sampun ngranti dadosaken jenengan kula. Ana wigati apa tresna anggonmu marang ana ngarasaning ulun iki. Kula sewu ulun. Kula menika badhe nakinaken kawontenaning inggih menika Wahyu Purba Sejati. Dinten ingkang kepengker kula menika nampi pansiting Jawata bilih badhe wonten mandhaping kanugrahan Wahyu Purba Sejati. Menika leres menapa mboten? Yen to panjenengan sinten ingkang ngampi wujuding Wahyu Purba Sejati kula. Ya bener pantes orang dadi kandhamu Wisma. Yen ing dina kalunggan samangku wis titiwancine bakal tumurung ing Wahyu Purba Sejati. Sing wenang nampa lan pantes nampa ora ana liya. Yaiku panengah Pandhawa Raden Arjuna. Jalaran temenan nggone merkapa Wisma. Padahal aku bumi kamu jumbo. Kanjeng Rama kula nedhi pusaka Kanjeng Rama kula tulung Kanjeng Rama. Risak kanane Negari Dwarawati ulun. Iya tresna mangerten mong. Begawan Buradawani sejatining Bathara Guru. Allah aku njaluk pangapura Wisma aku ngamur laku ngelapakarti kodhong lulang acan Kanjeng Rama kula nyuwun tulung awit sandangan kula ical Kanjeng Rama. Bola bali sliramu mangkunu perkara kuwi.
ulun ora bisa paring senjata pitulungan sing bisa paring senjata pitulungan ora ana liya mung dalange Pandhawa yaiku Nalendra ing negara Dwarawati Sang Prabu Bathara Krisna njaluk tulung ana ing ngarsane Sri Nalendra Bathara Krisna Latala Krisna aku tulung ana Krisna lan aku diuber-uber lawan buta yen kados mekaten monggo kula ingkang perpenti ulun kula pamit ulun hati-hati ya kula nyuwun pamit kanjeng panjenengan bali kados wujud sekawit yai latala inggih Kakang Prabu kelawan para Pandhawa kuat Buddha apa ora nyatane ya kuat Buddha mula jagat nyekseni
besok Pandhawa bakal unggul jurite ana ing Pranggata Yudha Jaya binangun jagat nyekseni. Jeneng kita iki dina bakal nampa yaiku ganjaran saka ulung yaiku kitab Jitaksara totaling Pranggata Yudha mula agemen ya Krisna kawula inggih kula ngaturaken bumi panuwun ingkang tanpa pamrih dhuwur. Balik ana ing kayangan jagat nyekseni yen to Pandhawa bakal unggul jurite Pranggata Yudha samangke sampun wanci inggih menika kadang panengah Pandhawa Kyai Janaka nampi wujuding kanugrahan Yai. Ayo apa mangkono Wahyu Purba Jati sampun titiwanipun mandhap wonten ing Ngayu Martawada ing mriku manjing dhateng hangganing Sang Raden Janaka manunggal nyawiji Wahyu Purba Jati dhateng raganipun Sang Raden Janaka sumunar buaya ejane Sang Raden Janaka. Wahyu Purba Jati Kyai Puntadewa nggih Koko Prabu yen kados mekaten monggo bangsul dhateng negari ngamarta monggo ngunjukake puji syukur wonten ing ngarsaning Gusti dat kang wedat ing dinten kalenggahan samangke Kyai Janaka sampun inggih menika nampi Wahyu Purba Jati Yai. Nggih Koko Prabu monggo kula dherekaken Kang Mas.
naring Sangyang Surya aku ngopo solah-solah apane wong guru kedisi angatan suku oh iya iya Pak kurang prayoga lho iya nak lah iku mang kaya ngopo ndaramu Janaka wis nampa wujuding iku wahyu purba sejati nak ndaramu Sang Prabu Bathara Krishna uga kaya mangkono nampa iku kang jitaksara total perang brata Udawa oh la iki mang lakone apa lakone wahyu purba sejati pun dia sumrambah oning dusun Punggul kene kok jagat keseni lawan para masyarakat Punggul kene lan ayo dipujaka ning ngarsaning Gusti kang akarya jagat sakbare para masyarakat Punggul kene ngandhakake sedekah bumi mugia tansah cidheka kabejan kamulyan lan katentreman aku lan awakmu ngayahi wajib pengeti akeh salahe akeh lupute ya nyuwun pangapura Jaya Jaya Wijayanti kalih Sri Sambikala sekali merdeka tetap merdeka mugia ngrembaka budaya Jawa ning bumi Nuswantara